Jembleme jemblem jemblem. Jemblem ku ki lho Mas. 1003 janget. Kok murah melarang cilik ngene. 1003 ora 3000. Aja. Ayo. Digoyangna ya. Penak nyaron nang ngene iki. Devita musik e cai. Jemblem iki lho. Dek, aku penasaran. Apa ya bener kowe dodolan jajan? Bener Mas. Nyawang kowe sing bakul jajan. Iya. Mesti wae jajanmu ya gurih tenan. Males kowe pancen bener Mas. Tapi mau cari siji jenenge jemblem. Jemblem super. Gudi. Kapok. Saikine aku kepikiran. Sok kapan iso ngincipi jemblem. Angen-angen ku tekan gun-gunan. Iso tak pangan sadurunge turu. Kaya wong sing mateng 3 bulan. Aku iki ya nyidam jemblemmu. Saumpama kudu tuku larang. Ran duwe duit wani golek utangan. Aku nyidam jemblemmu Dik. Jemblem sing endi Mas? Jemblem sing kuwi Dik. Sing kuwi Alah, masa ora ngerti Dik. pancen ra ngerti. Apa ya? Aja bingung. Hop. Aku wis mundur-mundur Lah ngepet. nek ditenani ya wedi ta Jokan? Yo, yo. Ya iya. apa lah iya. Asline. Asline ki wedi. to. Asline yo ora kahanan kok. Kahanan. Jalam awan marai. Alah wong ki nek wis anu ra Rasa dhuwur-dhuwur. marai sumuk Mas. Sumuk ya diempet kok. Ya jemblem sing mbok gawa kuwi. Ya. Ayo. bener kowe dodolan
mosok ayo bro Devita oh alah panas panas jelek umpamane aku adinin jos iki jane saiki ne aku kepikiran sok kapan iso incipi jemblem angen-angen aku tekan bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing meteng telung bulan aku iki yo nyidam jemblemu saumpama kudu tuku larang rang duwe duit wani dodol untumu aku nyidam jemblemu jemblem sing kuwi dik mosok ora ngerti dik ya jemblem sing mbok gembol kuwi aku nyidam jemblemu dik jemblem sing kuwi dik mosok ora ngerti dik ya jemblem sing mbok gembol kuwi aku nyidam jemblemu dik jemblem sing kuwi dik mosok ora ngerti dik ya jemblem sing mbok gembol kuwi aku nyidam jemblemu dik lagi pengen kok Mas, Mas, kok podo kayak aku ngono? Kuwi lho. apa Kuwi lho. roh ngene aneh lajunya tambah-tambah tukang pempes ngono Yang ngene iki lho Mas sing digoleki. nah wis Kuwi apa kuwi? gelang kalung tali